الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولأصحابه وأزواجه أجمعين أشرف الصحابة وأطيب الأنوار وأسماء المعالي وأنا أصدقاء صلى الله عليه وسلم في الضراء والعلة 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 شاول الله إلى والفاتحة ذولا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جد صاحبها في سلوكه وتبع إرشاد شيخه نالكاني تمن sungguh-sungguh ya jad niku corok wonge oleh temen namine mujahadah temene niku dibuktekaken kanthi wujud keinginan yang tinggi siji loro wataba'a irsyati syaikhihi kecuali temen manut maring guru ya wahamma fi dzikri rabbihi hamma niku keinginan dadi nang tengah dalan biasane wong lagi riyadhah niku ana memang niku Allah nguji niki sing pun maksud oleh netepi wong temene mau dipahami ilmiahe utawi ilmune. Nah, wa hamma fi dzikri rabbihi temene perkara telu kumpul nang wong mau. Kuwe perjalanane temen. Perjalanan manut maring guru, perjalanane oleh himae tinggi niku nang tengah dalan pasti orang mau moni biasanya tak pas ujiannya. Nah, ujian mau nang Quran Gusti Allah wis ngendikan. Gusti Allah dawuh innal ladzina nalikane wong-wong akeh. Ya, wong-wong akeh mau amanu padha iman. Innal ladzina taqaw wong sing padha iman kowe mau takwa, takwa kowe ngambat dalan kebagusan. Dadi ngambat dalan manut maring Allah. Lah niku wong sing riyadha. Sebab wong riyadha didasari takwa. Dudu karena parampe oh ndak nyong kuat nyaur ora. Yen guru ngapa-apa wis sejane kaya niku wis keliru. Ki supaya dipahami. Aja duwe sejapa-apa yen kita wong to repot sejane nekani dawe guru apa temene ing dalam tekel nglakoni zikire kowe kaya kowe ngono salamaning dadi upama dikongkon riyadha kowe dudu riyadha dituju liyane dudu riyadha niku sing dilakoni amaliae rupa zikir. Lah niki dipun sebat tarekoe rupa amalane kalimat thayyibah. Lah niki sing temen. Wis njok meneh kira-kira demot-demot bisa beli apa kok kelalen. Yen sejane wong riyadha maring liyane Allah, wis ora bakal hasil mbeneng mlaku bae wis sejane tumindake wis keliru. Lah niki kula wangsuli sebab perlu diper menjadi catatan kula aturaken. Dadi ajari doa ini itu mboten. Dadi jet sing teng mriki manut maring guru hima yang tinggi kuwi sebab sawise talqin memang kudu kaya niku. Kaya wong daftar tentara barang wis diterima daftare piyambake diumumkan hari ini harus berangkat tes. Proses. Dadi anggere wis dinapeng memang daftar ya memang aturane kudu diikuti. Kowe dalil akale kaya kowe. Begitu juga seorang PNS nyalon ingin menjadi pegawai. Ana pengumuman daftar. Nah, pengumuman hari ini tanggal ini nanti ada tes tertulis. Niku kudu nurut.
Jadi proses keinginan dia di bidang masalah torekot yang mau di bidang ibarat wong PNS, ibarat maleter, apa boleh apa wong dagang. Lah niki di bidang torekot sama. Yang kepengin dadi PNS, yang kepengin dadi wong sing ahli eling maring Allah. Lah niku wau siji jad temen lorone wataba'a irsyadi syekhihi nomor telune wahamma fi dzikri rabbih. Niku ditulis nganggo tulisan Cina ya kena apa kan nulis Arab bisa. Dadi neng kok sawise ngaji kelingan kaya kowe. Dadi karepe men dipahami. Oh ya, aja pamrih ya. Ya nang torakot esih pamrih sak liyane Allah wis tanda alamat niki Pak. Temot-temot niki. Ya sih. Ya, oh temot-temot wis kapan nang torakot sejane mung siji Ilahi anta maksudi. Ya. Ya, sebabnya apa? Nggo pendelengan wong. Sebab orang yang ditunjuk dening guru itu kadang-kadang dinilai oke, guru mesti. Ya, mulane penganggone kudune bener nganggo ilmu, yen ora wah. Bisa jadi bumerang nanti. Jadi nek wis koyok niku wujude wong sing temen maring Gusti Allah lewat nglakoni dalan tarekoe wau zikir niki teng mriki mulane teng mriki pun sebat jada sahibuha fi sulukihi sahibuha niku wis ngalap talqin sahib tegese wong sing wis ngalap talqin ya sulukwe ngambat dalan nah lha kuwi siji pertama mau temen jad nah. Yen perkara telu wis kumpul dilakoni lewat wau sing kula aturaken iki barat PNS testing wis. Wawancara wis. Apa bae wis cukup baru menunggu pengumuman. Lagi proses wong sing dimaksud ngambadalane temen pengumumane bisa diketahui lebih dari istilah sekarang online. Ora usah tertulis pakai online nomor saya sekian sekian. Oh, jebule diterima. Kowe kaya kowe. Begitu juga kita punya online amalia apa? Ruh kita. Bagaimana tanda-tanda orang yang lulus ketika melakukan jad wa taba'a irsyadi syekhihi wa hamma fi dzikrihi. Kowe bisa engko kerasa. Oh ya niku. Lah kapan kok kerasa berarti dhewek wis ngerti. Kowe kaya kowe lho. Lah kula kan ngomong mulane dadi nek kula saleh niku ngomong kaya niki kula lakoni. Sehingga saya pernah ngomong, sering tak omong ta. Wis nyong kapok beli wani-wani. Niki proses ketika untuk mengatakan wa taba irsyadi niki sing kula mengalami beberapa ujian. Nah, kowe kaya kowe. Lah niki kudu gambarane luwih luas panjenengan ora mung sing tak cerita kenato. Ya. Wong saiki nang Tegal kowe wis pirang-pirang. Ya, ngaku aku ini dan itu wis nglambar tambi melawan orang meneh melanggar ngono wis. Wis niku ora nang ndi ora nang ndi. Niki wis kaya niku. Dadi tambi niku nggo ngukur sawise online kita itu benang tambi dirasapi nggo kerasa. Ayo niku. Manute ning guru sepira, nekane wasiate ning guru sepira, nggo bisa nggo ngontrol. Dadi anggere tak pikir ilmune toreko sing surya layak niku mboten kaya toreko murid-murid mursyid-mursyid liya. Niku. Jadi mampu untuk menilai dirinya di bidang masalah mau apa? Sawise teman, manut guru, himai anak apa? Datang riki, singgol kontrol online eh, muhayya terus siapa apa? Ming, albi, urip. Lah, saya niki anjok pergi kalau wangsuli penjelasan.
Yen wis kaya niku netepi perkara telu oleh zikir, syaratnya oleh zikir balik nimbab masalah wasyara'ituhu, syaratnya wong zikir. Ayo coba dibaleni syaratnya apa bae? Bolak-balik yang takut soale. Wah, primen. Bil wudu tamim loro. Bitur bin jadid wa sautin kumi niku syaratnya, sehingga praktek pelaksanaan syarat mau berbuah saat diamalkan hatta ta'atharo biharorotihi. Yen orang lakoni mau wis kaya kaya netepi syarat, wong mau oleh dikir kerasa dengan perasaan panas itu menukar perjalanan ruhnya sebab terisi oleh zikir. Waktu lah contohnya ngeten lo niki kan si bergerak lah si rae ngurudune rasa. Jadi rasane ngene lah kowe dirasakne iso ora ngudul mulane gambaran isyarate kowe ndiklok ngoten lagi ngrasakne lah. Begitu tegak koyo iki berarti sanjok mutek. Kaya ngene. Allahu Akbar. Bisanya sih orang paham-paham ya. Jadi ketika ilaha goyang, sirai nuduna rasane maring ilaha nang kanan. Begitu ke illallah. Lah ketika selesai membaca, itu rasanya disimpulkan. Kecuali hatta ta'ara panas, itu menjadikan apa? Wadubatilus sibatu minar roda ini. Hingga panas ngobong maring penyakit sing ana nang jerone wong mau. Istilahnya kaya panas kaya ana maksud. Dadi panas dengan panas hasil dari zikir. Ya, panas saking zikire iku bisa nukar. Ya, yang maksudnya nukar niku sebab oleh panas ngancurna. Ya niku penyakit sing ulun sanga. Ya. Yeah. Kita kan sanga wilayah nafsu lawama, lajeng anamane nafsu nafsia. Ya, question nomor 5 nang latifatu nafsi nafsul amaroh. Lah, nafsul amaroh niku wujude oleh wong mau. Dosa kenapa wilayah itu dilar penyakitnya anak pira wau. Nah, sehingga nafsul amaroh kalau wau sing dipun landa ning menakit manungsa niki wau. Sebab oleh wau mau kedodokan macam-macam. Lagi antara nafsul amaroh dan nafsul lawamah dengan dikit panas mipil ilang. Tergantung bobotesi penyakit. Bakile wis nemen apa ora lagi ya. Dadi ilange mipil sebab tergantung dikire sepira waktu oleh dikir ngrasa. Yen dikire langka labet ora ana rasa ya tetep penyakitnya pada bae ora bakal mati. Lah yen wis prosese dikire kaya niku, lah niki dipun sebut cirine muhayatnya lah. Nah nyala kue apa dipun tinjau daripada samroto zikri niku nilai daripada labete wong zikir buah wong zikir sebab nyala labete apa lah kapan mau nemu hayat urip urip yang ati sebab mundakeng iman kapan mundakeng iman berarti ngelabeti anak buah wong zikir. Apa antara lain samratu zikri ulumud diriyati ayat niku terus asraril ghaibiyati nomor 3 wa tasyadu min anwa'it tajalli kuwi kaya kuwi. Jadi yang wis bisa ngbedak-bedak nak yang dikir primen ya hasil enggak bisa. Jadi kaya kula wau panjenengan contohkan proses dari ujian lewat online ya. Itu bisa hasilnya diketahui seketika wae. Kuwi hebat tenan kono. Mbok
wakil-wakil talqin yang beli paham ya apa nyambung beli kaya niku gambarane niku lo feelingi wong sing ilmu neto repot bisa niku orangmu sing nalkin dok sing ditalkin bisa jadi kira wani niku lo jadi niku ajarane berarti niki dudung si mursid dok ari mursid wis kelewatan maksudnya iki kitab gosing wis talkin kaya niku jadi kadang-kadang masya Allah ya. Nah niku mulane ngersane iki model maning wis ana organisasi baru ya lembaga dakwah saiki wis ngedana edaran macam-macam niki nang pusat sing koyo niku wis melanggar niku sebab yayasan milik apa dirombak dengan nama yang lain yayasannya masih utuh dari sebab pada dasarnya yayasan Thariqah Suryalaya itu yang membuat guru. Saking muridnya beliau banyak berpikir, beliau tidak sempat ke sana ke sini membentuk pengurus yayasan. Kowe nggo mbimbing. Lah siki sing nggo mbimbing siapa? Lembaga dakwah. Wong sing dadi ketua lembaga dakwah Tegal kelakuane wis ngukuli copet dadi nyong kaya kowe krungu dening tanggane. Wah, lalu saya bangun duit pirang-pirang ini itu mah. Wis, kepri mental yang harus kaya kowe. Iya, ketua lembaga dakwah lah saya kepri. Ngedarna lais niki sing terakhir ini itu. Wah, payah ini. Abah dulu tidak kenal itu. Mulanya hal-hal yang semacam ini prihatin. Yang wis koyok niku. Sebab kelihatannya sudah digunakan untuk unsur-unsur lain. Bukan khusus kepada soal kebenaran manusia untuk berkeyakinan maring Allah Tauhidik. Dibimbing dengan cara ilmiah, cara ilmu yang terepot, malah wis disesatkan. Boleh ngomong disesatkan. Untuk gaman, senjata. Saya harus berani ngomong. Koyok niku. Nah, mulanya kutu genah. Ayah niku. Niku, ya norak koyo niku berbahaya nih. Kaya Kanjeng Nabi Wisedo. Ya Allah, masya Allah niku. Nah, mulai nih, kalau pesan niki ikhwan, yang kau oleh udaran macam-macam, jangan dulu. Sebab sasarannya kemana? Kalau sesuai dengan tambih, udah titik betonusan dalam sinten-sinten. Oh ya niku. Jadi wong nih, tambih bewis dilawan. Siapapun tambah itu sudah prinsip di bidang ajaran Thariqah Suryalaya. Lho kok wani-wani ini? Kaya itu. Lah, wakil. Ini sih nang pusat sih waktu itu wakil kudu. Ini bisa nih ngerombak-rombak kaya itu. Ada ART nanti tercatat anggota. Abah gak pernah memerintahkan yang talqin pada beliau dicatat sebagai aku. Lho nanti kakek. Bah, ini si yoganya ada mesem bunda usah ribet. Kulo repot nate matur sebab zaman itu perlu untuk pendataan. Nah, pengasane kulo kaya niku. Sampai-sampai semacam itu yang banyak saya rasakan. Lah saniki pun sedo apa muncul yang lain. Dari pihak keluarga, dari pihak orang lain diperalat. Nah, niku sing kulo bingung. Sebenarnya seluruh ujung-ujungnya mesti cara mampuasa lijahinas popularitas lorok lijam ilmal sebab loro sejaning dunia kumpulan benda wis titik yang diringkas mau sasaran loro ujung-ujungnya itu ya cara kali miline pol-polaning ya wis ninglah niku jadi gampang bernilai. Ya, mulanya penjenengan omongan kulo ditinjau nanti pelajari organisasinya. Jadi jangan sampai nanti ikut-ikut terjebak. Lah, niku anger wis sejane popularitas iso. Lah wong kena tambah pewisana, mestinya di pusat untuk pembentuk itu. Pertama, minimal itu pengemban amanah. Yang diberi amanat itu orangnya itu 3 orang, tapi tinggal 1 yang hidup, Pak Zainal Abidin Anwar. Selatanya apa?
tidak ngerti apa-apa. Lah sing kepriben iki ya. Niku lho sing kula bingung. Lah mulane niki ana surat tertulis edaran dari Ketua Lembaga Dakwah Kabupaten Tegal. Wah, lapor kali kula dikira wis aja turus ya ngar perkara sing melanggar tambe aja turus. Lah sebab e? Lah kalau pengemban amanah setingkat dengan beliau adalah wakil talqin, apa di Suryalaya yang enggak ada wakil talqin? Minimal harus diberi petunjuk. Wah, niki dadi kula suwun kita sarang-sarang jaga mawon belajar thariqah sebab besok kelangan sing nonton kita bisa kesliru. Nah, sing koyo niku wau. Nah, cerita sing pun sebat wau faida jada niki berarti sing jad sinten? Sing wis? Nah, koyo niku warane cerdas. Sing wis talqin. Wa taba'a irsyadi syekhihi manut. Niki teng mriki kira-kira tambih itu perintah guru. Kenapa orang nuruti guru? Lah niki enten zamane Kanjeng Syekh, zamane Kanjeng Nabi awit pertama. Anak wong ora nurut karo Kanjeng Syekh. Syekh Sonani, ya, muridé Hasan Basri, anak si Abu Ammar. Muridé sijine tokoh sufi. Wong ahli thariqah niku panjenengan Syekh Abdul Wahid bin Said. Niku ceritane. Dia hanya satu ketika disuruh melakukan perjalanan taat maring maklumat, taat maring tambah. Kowe wis diadarna. Dia tidak segan-segan melanggar maklumat. Dia tidak segan-segan melanggar tambah. Lah saiki kaya apa etika nek maring wong sing wis dipercaya ning abah konalke. Ndak ada etika, malah ngumpul ilmune jarene kaya kowe. Lah kepripe sing dilanggar? Mulane yen wis kaya kowe, nah pasti ada resiko baik sekarang maupun besok. Lah niku sing jenenge panjenengane pun Abdul Wahid bin Said duwe murid. Ketika membimbing dia disuruh untuk melakukan riyadhah. Nolak. Ya, gun riyadhah nolak. Ya, nolaknya nolak karena merasa dirinya orang pinter. Dudu nolak karena masalah kebodohan. Justru dia orang pinter. Barang nolak, dia lari dari tempat majelis yang dia ikuti, artinya orang manggon karo guru. Lunga, barang lunga siji waktu ketemu karo gurune, yaitu Syekh Abdul Wahid. Ditakoni, primen. Oh Syekh, alhamdulillah. Sak sampune kula niki melaksanakan amalia, niki. Mulane kula boten saged sempat sowan datang saya guru. Kula niki saben dalu niku manjing teng swarga. Ayo kecetane. Oh. Begitu menang guru Abdul Wahid digetak. Gene guru, wis menang. Kon aja ngomong nang pirang. Oh ya niku. Wis barang suwe-suwe geneng nak. Lah terus ngomong muridé, "Sen, nuwun sewu. Maaf. Monggo kula ajak napa sing kula aturaken wau sarang-sarang nakseni, maksudé pengalaman dia setiap malam riyadhahnya dia sampai masuk keluar masuk ke surga, makan enak. Kemudian dilayani oleh putri widadari yang cantik-cantik." Cerita. Ya wis, nurut gurune. Begitu mulai perjalanan yang dituju di tempat uzlat. Tempat riyadhah dheweke. Tujuane nurut. Barang wis satu saat pada malam hari dia masuk seperti tempat orang enggak tahu tapi sadurunge mlebu tempatnya kayak tanduran, kayak alas lah, semi.
Begitu masuk, mulai peteng, waduh, padahal apa yang ini benenang apa wis katon, wong rame bangunannya apik, wong ayu-ayu penjagaannya hebat-hebat. Oh iya. Begitu masuk gurunya, jadi mubeng-mubeng suarganya wis mana-mana. Apa? Gawa melaku-melaku doa ini. Barang diperhatikan nih gurune karo zikir, ingat wasilah pada gurunya Syabdul Wahide. Lagi makin genah, apa itu alam ini? Lah wong sing katone cantik, jebule kukune dawa-dawa. Kaya petak. Genah asli ke wong wis ora katon ayune tapi jadi hewan. Matane ngloler metu wis kaya wah wis orang genah. Kanger perek mambune bace niki makhluk. Para tani kaya wah wis jelas kita. Nah, ora wani melena mari niku muride. Lah muride ngartine ya darane kepenak bae tapi sedih dia itu. Oh iya. Barang wis waktu wacane srek terbit fajar jebule apa? Dikatokna alam kowe mau dudu muni alam surga. Tapi ciptaane setan sing ngujak ngrekayasa maring muride yaiku kandang babi. Nah, teng mriki pelajaran juga. Berarti yang kaya kowe bisa ngrekayasa bisa mulane jaman kala cilik, anak bocah digawa ning kalung wewe. Jebule para kowe digawa ngene katone umang apik nemen. Wis jebule wah. Barang digoleki ketemu jebule bocah cerempet nang tengah dapuran prem. Lah kulemut niki jaman kula cilik, wong bocah digawa kalung wewe. Jebule barang digoleki ketemu bocah lagi nang cerempet cengap-cengap. Niki dadi setan bisa ngrekayasa. Rupa kenapa baik bentuk nang alame kita. Niki nang dapuran pring alame menungsa. Jadi di samping ada alamul amri, wilayah kenyataan, ya iki wujudnya niki alamul amri, wilayah alamul mulki bukan amri, wilayah alamul amri itu wilayah kepangeranan. Jadi wilayah menungsa disebut alamul mulki, alam ciptaan singkaton maka lagi bisa direkayasa alam kita dening setan. Begitu juga muridnya Abdul Wahid. Begitu wis penghuninya termasuk alamnya jebule niku kandang babi. Babine ting kloler wis mambune ora karuan. Dadi kae mau sing mambune bacin katone wong ayu-ayu kuwi jebule babi. Niki satu hal sing kula tambah memperkuat posisine belajar zikir sehingga kaya piye. Niku nang kitab Al-Qusairiyah niku nerangna niku sing kaya niku. Lah mulane nek kula panjenengan mung asal-asalan tonggo pandoro popolera nyong tak dawa ora pate ndawong karepet nurut nyong angel. Beli hasil. Sebab bisa terjadi niki kaya murid Syabdul Wahid orang mau nimblayu maning melawan. Ya jare ta ngaku nek ya ida ngomong karo wong-wong tapi jare kula mboyong mbel. Niku sehingga dengan demikian kula kadang-kadang melas gurune semulang aja kaya kowe. Tapi maksa monggo. Lah niki dadi nek kula panjenengan wau etika di dalam tarekoh kenang apa sebab anak istilah kudu manutir dalam pengertian amaliyai sejen karena ilmu yang syariat. Oh ya niku ya ilmu yang syariat niku punya mazhab berbeda-beda bisa jadi contohnya kaya wong anak traweh wolung rokaat anak traweh rong puluh ditambah witir telu likur. Niku kabeh beda, hanya bagian dari ranting, bukan pokok witnya. Nah, yen masalah perbedaan furu' cara ilmu usul,
niku mboten masalah. Tapi yang akidah tidak bisa. Sedangkan yang di dalam tarekat ilmunya akidah, kowe kaya kowe. Dudu ilmu furu, perbedaan ranting mboten. Kaya wong takbiratul ihram nang Indonesia wong Imam Syafi'i yang mesti kaya niki sedekah. Tapi Imam Maliki wong takbiratul ihram ora sedekah. Allahu Akbar, mejejer. Ayo nih. Terus Imam Maliki waktu kunut niku mboten ngangkat tangan. Niku kabeh perbedaan furu. Ranting bukan cabang lagi. Jadi bagian dari ilmu syariat. Yang perbedaan itu tadi hanya dari salah satu unsur bedanya para ulama. Oh ya niku lah. Milo di dalam hal semacam itu kulo panjenengan kudu paham. Ya, hati aja manut maksud sebab ora dielmoni. Oh ya niku. Manut sing dasare nganggo ilmu. Oh ya niku. Nah, niki wau sing dipun sebat Syekh Abdul Wahid bin Said. Jadi perkembangan seorang yang disebut wataba'a irsyati syekhih niku semenjak rasul. Ati Allah ati rasul niku harga mati tidak bisa diotak-atik. Tidak bisa. Ya mulane monggo di dalam aktivitas kegiatan tarekat sing supaya Allah nuduhaken dalane. Mugi-mugi kula panjenengan selalu diparingi cahaya kelugeran berkah guru. Aja dadi wong sing malah dipedhot. Dipedhot kemuridane sehingga pamane kelugeran berkah laknat anane. Nggo kaya kowe. Nah, mulane teng mriki kula aturaken pengertian wau yen kepengin hasil-hasil apa pokan takong. Setiap ikhwan ketika melakukan dengan jalan yang benar bisa merasakan untuk menilai. Singkong aturakan ibaratnya wong ngomong PNS ujian testing seketika lewat online bisa diketahui. Oh iya yang lulus. Ayo. Nah ini gambarannya kaya niku. Jadi begitu juga ketika orang mengamalkan zikir. Lah primen go ngukur mau sebab atine nyala muhayyan bi qalbi dzikrihi sehingga wa taholat minar radaili oh wa tahallat bil fadail kha yang mau ngarep wa taholat ngosongna sawise kosong ilange maring perkara penyakit ati lan penyakit otak niku pengangenangan sing ora oli ya kotor. Dadi aling-aling enggon makrifat niku dijabuti dening Allah. Nah, diisi aya niku wa tahallat bil fadail, diisi keutamaan. Dadi dengan zikir yang benar Allah sing nukar ngijoli perkara sing nutupi enggo makrifat dadi genah. Lek kaya pewurute. Lagi bisa diketahui dening dirinya. Oh ya niku. Jadi yang kepengen bener ya kaya niku ilmu nih. Aja salah-salah. Ngerasa salah-salah wis. Lah toli primen wis anggar kowe kemaya kowe labete perkara telu. Ya wis ningkat tauhid siapapun orangnya. Niku wau janjine Allah wa alla istaqamu ala tariqatil asfainahuma an qadaq. Ma'an ghodaqo niku gambar na Qur'an maring wong sing ngambai jejak bener orang mau namangi. Orang meyak-meyak. Kue wong mau berlimpah rempah. Berlimpah rempah ruak. Jadi istilahnya gluber. Gluberan rezekine Allah. Kisih janji Qur'an. Nah, jadi janjane rasa jalak-jaluk Allah wis ngerti kok. Niki dalile Qur'an. Jadi wong tarekat niku dijamin ing Gusti Allah kehidupannya. Sebab ana wong ngomong kaya engko mati apa. Nyong butuhe saiki anak. Keliru ki wong. Dadi wong pikir bener nuruti apa sing didawakan Quran maupun Kanjeng Nabi, memikirkan juga saiki anak apa. Wah, sing mikirna dudu nyong Allah sing janjikan.
Ma'an wadah kau kan iku sing janji Allah. Jadi ora usah ngomong dicukupi Gusti dan kula niki ibadah. Ora usah ngomong kaya kowe Allah ngerti kok. Lah wong sadurunge nyong lair wis kon dikir. Dipengin perintah ana tujuan ana Allah Maha tahu. Oh iya niku. Dadi nek perintah haji wis ora sangane Allah sing ngatur kok. Wong haji didapel iya. Berarti hakikate wong piye mripal. Masya Gusti Allah yuridullahu yusra wala yurid bikumul usra. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah kok ngarep nang kawulane sing enak. Ora gawe repot. Oh ya niku lho. Dadi yen kaya kowe kita memahami Al-Qur'an ora sebatas terjemahan maksudnya apa? Tidak ada Gusti Allah pan gawe susah mari menungsa. Lah yen ana wong ora paham ilmune dening kae Kanjeng Nabi kan dipakai di gawe susah lagi ya wong orang ilmu. Jadi diancam uripe bagi Rasul beli susah. Oh ya itu sampean lah apa ya pengasane. Wah. Jadi wong ketika diuji dening Allah, wong sing imane kuat, kuat, tambah ujiannya berat. Kayak gue. Bulane kula kan wau sanjang. Nalikane wong iman tole gelem takwa wedine makin dhuwur makome maring Allah mereke maring getol maring ujiane makin berat. Mulane wae nang Qur'an ngendikane kaya niku. Innal ladzina taqaw nalikane wong akeh padha takwa. Innal ladzina taqaw niku wae sebab apane? Sebab makom takwane munggah ujine Allah luwih dhuwur tinimbang wingi. Jadi ujian itu akan meningkatkan derajat makom kowe kaya ngono. Mulane nang Qur'ane wa maromaita idzaromaita walakinallaha rama waliyuqlil mu'minina minhu bala'an hasanah. Jadi teman-teman orang uji sapa ingsun maring wong sing padha iman kecuali bagus bagi niat. Jadi wong mukmin nalika diuji blai niku seneng. Mulane ana siji aulia ya, maqam sampai minta diuji yang berat lagi Gusti. Wah, dewen sakit ya Allah. Sakit alhamdulillah. Kowe kaya kowe sebab rampadan. Suguhane Allah maring sijine wong sing dikasihi dening Allah niku wau kesusahan mung wong awam namine kesusahan tapi mung wong wali mboten susah ya. Justru kesenangan sebab ujiane Allah maring wong sing koyok niku imane tole mereke ning Allah temen niki pan mangat derajat lulus orane ayo niku. Jadi makin berat terakhir Kanjeng Nabi diuji. Saat itu sampai pernah dalam hadis dirasakan beliau susah ketika ditinggal pengasuhnya yaitu Simbah. Niku kemudian istrinya Sayyidatina Khadijah meninggal pun sebat tahun Al-Husni. Ya, Al-Husni niku kesusahan. Setahun ditinggal niku. Jadi yatim piatu asale di piara bae kemudian bae sedo niku wis sehingga merana mboten. Nah sehingga nguri-urire Allah ni Kanjeng Nabi ujian niku wau ya tipun sebab sebut saat tul husni waya-waya ujiane Kanjeng Nabi niku dua jenis sing belane ngayomi wis mboten nek mulane sering pada bunga kita wis langkasi gua kandiran. Tapi apa? Allah Ta'ala ngertos. Waktu itu disampaikan wonten setunggaling hadis. Bebunga mi'raj. Jadi mi'raj juga merupakan bebunga. Ya, wis kono aja susah-susah. Ngotak angkat derajate kon. Cerita barang ini apa-apa. Wis ngotak waruna. Lah niku perjalanan. Yang Isra Mi'raj Rasul. Ketika beliau mendapatkan ujian balak yang dianggap paling berat. Nah, niku.
Jadi bagi kulo panjenengan supaya paham. Nah, mulane yen kulo panjenengan kepengin dadi makom tauhid lan makom wilayah kewelasane dipun sebat kebuka aulia kekasih Allah, ngerti ilmu niki. Ya kalau orang ngerti ya wis gagal. Nyong yang ngerti dan ini orang bisa-bisa ya rane ngawak kewo. Nah, mulane ngerti tapi yakin tidak kau ni aja ngerti kau nggak tembangan dok kau nggak pidato. Jadi niku yen wong wis paham koyok niku boten nate loro kehidupan selain hanya kepada Allah. Nah, jadi orang kelirik maring liane kecuali Allah. Pemulane kita kudu berhati-hati penghemutnya Allah datang kita. Begitu juga manut sebab apa? Seorang diptakati mursyid sebab dulu kita itu harus sadar sebab ilmu tariqah itu menyangkut akidah, akidah napa roh. Niku mboten kaya syariat. Harus orang sahnya sahihun arifun billah. Ahli ma'rifat. Lah mulane kudu hati-hati. Dadi yen wis kaya kowe nang Quran ngelingaken kita wala tutik man afalna qalbahu an dzikrina wa taba'a hawahu. Lagi Quran. Lah mulane panjenengan kapan wis dikir kudu bisa ngerti ke wonge sapa sing ngejak ngene-ngene. Kowe Quran e wala tutik maknane jangan kamu ikuti. Man afalna man iku sapa wong kang lali afalna maring isun Allah. Wong sing jerone langkah elinge maring Allah tapi melanggar nuruti awan jangan diikuti fatwanya. Bapane ngejak lakoni ini dan itu. Niku wala tutik niku maksudnya jangan kamu ikuti. Man ing wong afalna kang atine anane iblis langkah Allah. Lah sing nuntun maring Allah sapa mursyid lingga ilang manut ning mursyid aja dipakmumi. Dalam syariat iki wong wis genah melanggar etika ilmu sing banget berbahaya. Lah nang Qur'ane wa wala tuti man afalna qalbahu an dzikrina wa taba'a lan manut hawa hawa nafsune. Apa loro hawa manut Imam Ghazali? Wong sing tujuane maring benda amwal nomor loro wow popularitas lijahindas. Oh ya kepengin dadi wong sing terhormat nyong tak melu organisasi piye. Wah akhire kok tujuane sepse ya nyata tanda tangan si ana surat jawane dapat niki sing koyo niku wis wah berbahaya. Niku cara teng Quran niku lho dipun sebat aturan etikane di dalam kehidupan kita di dalam belajar zikir. Mulane nek kula panjenengan kepeng slamet ya niku wau. Ya berpedoman ada kitab apa wis ora bisa debatan aja didebat harus debat alamat. Bisa kaya Sesonani, bisa kaya Abu Amar, bisa kaya muridnya Abdul Wahid bin Syed, wis pirang-pirang ya. Sebab oleh mau bisa kaya Abdullah bin Ubay zaman Kanjeng Nabi. Niku, mulane monggo di dalam aktivitas kita kecuali pengarep-arep kita wong awam keluberan berkain guru. Sebab yang wis genah orang kepeng keluberan beda. Tapi kelobarane kowe miki ya iblis ilmune ya sampean ana murid Abdul Wahid bin Syed niku diweruna swarga. Berarti yang kaya kowe ningali riwayat niku teng kitab Al-Usairiyah tentang masalah perjalanan para wali bisa ngendah-endah gawe swarga. Kalau pikir kaya ini, oh sebab niku muridnya bisa ngomong maring gurune kula berarti masuk ke surga. Berarti surga bisa dikarang dening setan. Iya. Jebule alam kandang babi alam mulkiknya di sini realitasnya kandang babi. Tapi kandang babi bisa digeleng dening muridnya Syekh Ahmad wow Syabdul Wahid bin Zaid niku wah ya Gusti
Lah mulane panjenengan yen ana sejenis kaya niku murite panjang sesonane gampang sampean ngledek wis ki sampean kira-kira karo sesonane pinter endi wis kabeh bae. Oh iya. Oh sesonane wis wali lah sampean durung wali karo-karo cuma. Niku enak. Lah niku lah gambarane kaya niku. Jadi bener-bener nyelamet nawake kita lan wong mau delingna. Yang delingna wis ngelawan, nah niki bobote niku. Diuji juga kok penjelasan. Wah, lho di dalam kaitan niki penjelasan wau teng mriki ngandap datosaken wau muhayyat qalbi sehingga teng ngandap keterangane wau dadi sebab oleh ilang eng maksiat dulmatul ghaflati wal ma'asi sya'an fasa'a dilangna. Niki kok bisa dideteksi ning awake dhewe. Bisa ni, ora paham ngono ya, kula kadang-kadang bingung. Sya'an. Oh, sebab niki mengandung makna loro, terjemahan karo sir rahasia ilmu pun sebab laduni. Jadi bisa diwaca diterjemahkan, tapi ilmu rahasia sing nanjerone kalimat kadang-kadang durung terbuka. Nah, niku mugi-mugi tambah pengertosane lan tambah kebuka. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.